Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, bertemu lagi di channel anakku Indah Rate, Putri Kembang Randu. Pada kesempatan yang indah dan berbahagia iki, aku arep curhat. Mugi-mugi sampean semua yang ada di sana selalu dalam lindungan Allah, diberi kelancaran rezeki, diparingi sehat wal afiat. Ini tanda sahabatku semua yang ada di negeri NKRI tercinta. Iki mulai jam pira nduk mang listrik mati, Nduk? Jam 5 nek jam 4. Jam 4-an, Nduk. Nduk nek kena lilin, Nduk. Jam 4 iku listrik wis mati pletik. Lah kan ngerti toh sifate Intan. Intan iku kan nek adus kan ngontekno jeding toh, urung sempat jeding diiseni. Listrik wis mati, banyu ora nyala. Ya Allah. Awakku giat telen ya Allah. Sik dipindah yo guys, aku pengen curhat iki. Nyimpen kepencet, guys. Kepencet tapi memang wis nyimpen porong, Dok. Wis nyimpen. Iya, bersama iki prajuritku telung ler iki. Wis ngene iki terus piye urung adus, awakku giat telen kabeh. HP mati iki. Gur gari HP iki tok sing sik sentik-sentik terus iki aku mau ngupload ora iso. Tak nggo ngeblok udan deres. Listrik mati. Dadi ana kabar negara kulon kono lho nduk jarene enek swara mbledhos dianter ngono. Pak PLN yang baik hati, tolonglah kami. Aku rong adus Pak PLN. Awakku giat. Intan iki mau sambat. Lu sing kipase. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Bukendirene tiup lilin. Ya Allah, kan tiup lilin. Anune banyune tengkakno, Dok. Cepetan. Alhamdulillah, mulai jam 4 sampai isak iki, Dok, lagi nyala. Alhamdulillah ya Allah, jenengan mendengar apa yang aku curhatkan. Listriknya nyala, iki Intan langsung ngecopke banyu, bariki langsung terus mandi. Alhamdulillah ya Allah guys, aku mau senenge ra umum dah enek listrik mekan mak biar listrik apa atiku langsung bersinar-sinar. Alhamdulillah, ya Allah. Kimau iki flakora terencana guys, iki mau ket mau ki aku sedih yo nan perkara aku ngupload. Aku ngupload ki wis jam 5 mang yo gara-gara wifi-ne anu terus sinyale kan yo elek. Lah iki aku ngupload sing pengalaman dengi bar aku ambi ibuku petualangan kuwi ning sawah ning Banyuasin kuwi kan enek lek pri lewat, lek pri kuwi iki bakulan bakso. Iki gak terencana ya, Dik ya. Heeh, terus iki bakso. Ibuku ngomong iki mau apa nduk iki aku tak gawe kok apa tak gawe anu ya. Tak gawe vlog ngono. Aku atiku bungkel jaremu ning ngono nggih Bu, monggo aku ya ngono lah terus malah ki mau ya Allah tenan ora digawe-gawe ora piye-piye, malah moro-moro langsung makan. Ya Allah jian tenan. Alhamdulillah. Allah ki selalu memberikan apa yang kita butuhkan. Tapi kadang tidak memberi apa yang kita inginkan. Jadi kadang dipending. Tapi yang kita butuhkan, insya Allah Allah akan mengabulkan. Contohnya ngene iki ya Allah, ndang listrik ndang mekan cah aku ngono. Soalnya aku urung adus. Lah iya iki kok gentenan Intan sik Bu Intan soalnya anu iki bener-bener kamar mandi uki entek plong entek keluwes sampai aku isin ana Mas Dimas dan kru mrene iki mang arep cuci tangan iki sampai ya Allah ibaratnya koret-koret ngono. Iki mau ceritane sore dek mau ki lagi shoot film keluarga super yo. Iki mau yus keadaan wis mati yus lengkap mau enek tim Mas Ape, Mas Napa, Mas Dimas, Mas Seno Bodong, Mas Rizky, terus Mas Seki Like sing ikine ini iki lho ndak rambuté berwarna-warni ya Mas Sopo sih? Jenenge Sahril Bu. Mas Sahril terus neh. Karo Rizky. Gak wes tak sebut jenenge neh. Gendon. Gendor. Gendon apa Gendon? Gendon. Mas Gendon. Apa neh Tan? Abene polae apa-apa dituang. Tan. Wis ben apa? Apa? Apa?
Oh, mek klambi dene ape adus. Biasane mek klambi terus kena wabrak mbuh apa ono grumpyang ngono. Trengluwe ono ngetengkenane ngono kuwi lah jenenge Intan iki ya Bu ya. Iki ndek mau Mbak Indah delivery minggu ndok. Ora iso Bu wonge uga iso nek deliver. Soale ndekne dhewean ning kono. Oh. Lah piye ndok kahanan udan ndok asli ndok ibu iki. Anu hidup menderita kaliren agak mending orang perut ibu itu cacing-cacing yang ada di sini sudah berontak pengen diisi terus bi yang nggak usah halai bu ya lo jaringan gelemparan jangan bantang adus oh adus terus muka anu yang gini pria ya bu yang gini pria masa ibu mbak wawan tuh kerono diri gak apa-apa ya, aku gantian adus aku tengku luar ibu masamu aduh itu aku gak soalnya aku laper. Jadi mana nek gedang goreng iki? Iki aku ngupload iki lho, Bu, sing ndek nganu bakso ku lho, bakso lelek priki enak guys, murah. Jadi kok kalian sing mungkin uang sambong, uang ledok, terus pokoknya uang kendilan apa segala macam kuwi, nek pengen duwe gawe, mungkin pengen duwe keinginan traktir tonggoni. Lek sing murah kuwi bener-bener recommended banget soalnya emang bener-bener wis murah, rasanya kena dirasakno ngono lho. Mantul tenan iki. Jadi iki ya wis ngono, iki mungkin iki mau vlog ora terencana ya ngene iki guys ya. Jadi buku mangi ceritane iki anu mobile iki ya. Iki iki mobile terus men sono wis emosi sedih ra umum ape apa-apa gak iso. Ya listrik mati, iki mau iki wis banyu gak enek. Pe adus awakku wis lah keroken lho, koyo kena rawe ca. Ya sepurane nggih ning HP siji nemo ketok enek WA masuk apa enek DM sing urung sempat HP mati peletes iki lagi mendrip-mendrip ijek mlebu 0% urung iso nggih sepurane mungkin insyaallah nek wis terisi saya balesi satu persatu saya sapa kembali pemirsa sing wis DM utawa mau lho arep WA pokoke yo sepurane bukane sombong mboten memang keadaan karena situasi dan kondisi listriknya mati karena anek sesuatu sing bledos angin bianter jajal lho jenengan kok mencari informasi jajal sing bledos ki mang opo ngono lho kena jirine Mbak Yune pitik ngono gadu ngono nek daerah gadu nek mak duwur ngono kok ae ya bledos kan yo enek suatu benda yang menimbulkan kembledosan itu ngono lho ngono lho ya Allah bangetan. Wes jenenge iki saiki acarane piye? Mangan iki terus piye iki? Rong mangan iki lho. Iya, kan iku. Dadi iki mau lampu mati ora mangan. Ya ora mangan. Ora ngombe. Ora adus wis pokoke. Walah ambune iki lho. Wis kaya walah kaya senggung, senggung ke apa sesuatu jenis hewan yang berasal dari luar Jawa lah pokoknya iku sing cerita dulurku. Kuwi sekali nguwentut iki pokoknya kabeh sak donya mendem jenenge senggung. Enek Mbah Marju sing cerita zaman kae. Mbah Marju tau merantau ning Sumatera zaman biyen. Terus pas waktu ning alas iku ketemu hewan jenenge senggung. Lah iku angger ngentut. Kuwi jirene seluruh penduduk padha mendem ngono. Dadi ambune dhewe ki mau wis kaya senggung, Nduk. Anu. Lah piye ra mandi yo. Senggunge bentuke kaya opo? Yo ku ngerti. Jenengan nggih mboten ngertos. Gong. Bangetan ya Allah, pokoknya sesu naik ketemu Mbah Marju tak teko Mbah, senggungi piye Mbah ngono. Iya, iki wis karek 86% dadi nggo kalian engko didelok yo guys konten-kontenku ben aku ki selalu semangat gawe konten dan menghibur kalian semua dan pokoknya yo aku jare sepuro lah pokoknya mbah aku, mbah ibuku, pokoknya kabeh keluargaku, mbah ipang, mbah opo segala macem nek misal gawe konten kuwi tidak berkenan. Betul, nek semungkin menyinggung kalian juga ngono lah pokoknya nyuwun maaf sedalam-dalamnya. Kanggo sing maringi komen, yang mengkritik, yang bersifat membangun, kami sangat berterima kasih karena dengan komen-komen jenenganlah insya Allah kami kedepannya mencoba untuk berusaha untuk menjadi ya, yang menjadi lebih baik, lebih baik lagi dan lebih baik pokoknya saling support pokoknya kene iki kan intine pengen menghibur, betul. Tambah silaturahim, dan anu bu, iki paling penting. Maksudnya dan anu. Gue kalian iki, sing jadi YouTuber pemula, oleh banget.
kan jenengan mriki biasanya nek baca komen ngono ki kan koyo aku YouTuber pemula, cek ya channelku, subscribe channelku ngono ki gak apa-apa guys, kalian go ikut promosi. Komen, gak apa-apa, aku gak pernah ngelarang. Gak apa-apa, awake dhewe maling tolong menolong. Bener-bener YouTuber kuwi nek semisal anu ki emang perjuangane memang luar biasa ngono, kudu ekstra ngono. Pokoknya semangat gawe kontennya, dirajini, diapii. Pokoknya semangat. Tak doa no kabeh nggo kalian dimanapun kalian berada, sing mungkin saiki dadi YouTuber pemula, insya Allah bakalan iso sukses, amin, iso amin. Channel iso gede dan wis pokoke intine iso dititik seperti yang kalian inginkan. Ibarat pisau kan nek pas ketul ngono kae selalu diasah tiap hari. Lah diasah kuwi kan ada hujatan, ibarat ada makian, ada pujian dan lain-lain, kuwi dijadikan itu sebagai diasah lah. Lah pisau semakin diasah insyaallah itu akan semakin tajam. Lah jadi kalau ada hujatan atau nyinyiran itu dijadikan sebagai semangat saja ngono ya nok ya. Yus, yo guys, mungkin ngono sik keseruan kontenku kali iki. Yo iki listrike mati. Engko tak juduli derita kehidupan ngono. Mergane emang menderita banget. Jenenge urip iki air kuwi kebutuhan yang paling penting, Bu. Ternyata iya, dong, kebutuhan pokok iki ternyata nggih. Sandang, pangan, apa nek bahasa kebutuhan primer, kebutuhan sekunder, dan kebutuhan apa sing siji kae tambahan apa-apa. Jadi kebutuhan primer yang sangat mendasar kuwi ya kuwi mau enek air, makanan. Sing apa sekunder kan enek rumah, papan, pakaian, ngono kae. Iki ketoke pelajaran IPS apa pelajaran apa nduk di SD kae? Pelajaran tata boga, Bu. Tata boga tentang makanan nduk. Eh yo piye ki mang mi piye Bu apa Mbok sedo Mbok tumbas mamah sedo yo wis ayo ngono yo yo guys mending ngono ngono sik langsung kita untuk anu ngurusi awak sik iki pokoke yo wis ngono sik matur sirasane wong loro iki. Oke, matur suwun kanggo kalian sing selalu support dengan cara like, komen dan subscribe. Aja lali di-share sakeh-akeh juga ben wong liya ngerti apa sing mbok tonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuk.